Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged sareng-sareng sami ngempal rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal wa humul fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya sampun kita bahas wonten pengaosan ingkang sampun bilih seorang murid ingkang kepengin wusul dumateng Allah Subhanahu wa taala menika kedah ngersiki atine. Bahasanipun Syekh Ibnu Athaillah kanthi istilah
al-khuruj ya, metu saking sifat kemanusiaan sing sifat kemanusiaan niku boten mendukung malah berlawanan kalian sifat kehambaan. Ki panjen Allah Ta'ala damel menungso niku dipun paringi sangu kangge urip teng donya niki. Kali Allah Ta'ala menungso niku disparingi sangu sifat-sifat sing komplit. Sifat komplit niku diantarane nggih nek didelok saking pertumbuhan fisik menungso niku kaya wit-witan. Didelok saking gerak lajeng napa nggih beranak pinak punya keturunan lan sak panunggalane mangan ngombe. Didelok niku sifate menungso kaya kewan. Lek didelok oleh licik ngapusinan nggih nutupi perkara sing elek nampilna perkara sing apik. Etok-etok apik tapi jerone elek niku lakon ngoten niku sifate iblis. Ngoten. Lek didelok leh gampang tunduk petuk wong sing luwih kuwasa sak dhuwure manut, luwih pinter manut, petuk wong sing luwih pokoke sing kira-kira ndek butuh ngoten gelem manut. Dan niku model malaikat. Nek ndelok leh seneng weweh gitu. Kepengin ngatur sembarang kalir diatur gitu. Nek ndelok nikune menungso niku kaya Gusti Allah. Jadi menungso niku lengkap mulai bahan fisik niku seluruh unsur teng donya niki menungso niku enten. Miturut kenapa filsafat kesehatan Cina utawi India, kesehatannya menungso niku keseimbangan antarane bumi, banyu, hawa lan geni. Unsur papat niki nek seimbang kabeh dan niku wonge dadi sehat. Niku dari segi fisik mawon. Ternyata mboten namung niku tok, sampai keseimbangan sifat sing jero mawon, sifat bangsa rohani niku nggih lengkap. Nah, niku enten pinten-pinten sifat gawan sing bertentangan kali sifat kehambaan niku pancen wonten. Ya termasuk sing disebut nika takabur, ujub, riya, sum'ah niku sedaya sifat-sifat sing bertentangan kali kehambaan. Nah, menawi niku pun diresiki sifat-sifat sing kaya ngoten niku pun diresiki lan sedaya niku muncul saking nafsune menungso, keakuane menungso. Terus si murid niki purun bener-bener nglakoni tugas-tugas sing pun bener-bener dadi cara pasien ngoten dikai resep gelem nglakoni tenan. Cara murid dikai tugas gurune nggih gelem nglakoni tenan. Cara prajurit dikomando komandane nggih tumandang tenan. Niku mengke suwe-suwe atine dadi resik. Nggih. Atine dadi resik, nafsune dadi tumbuh meningkat sing apik. Akhire piyambake nggadahi sifat-sifat bagus sing menonjol di tengah-tengah sesama hamba, di tengah-tengah manusia. Di antarane pun kasebut wonten ing pengaosan ingkang sampun punya ini menampak wonten ing lakune niku napa tawadhu dumateng Allah, usuk pengersane Allah, ngagungaken perintah Allah, menjaga batas-batas undang-undangipun Allah, merasa takut dan merasa ada wibawa di hadapan Allah. Jadi urip niki ketoke ning ndi ning rasane kaya ditunggoni Gusti Allah terus. Wal khaufu minhu, wedi dateng Gusti Allah, kuwatir lek didukani, kuwatir lek mboten ditampa ngamale, kuwatir lek dadi kuwatir terus. Wa tadzallulilan ngrasa ila li rububiyatihi maring sifat kepengeranane Allah.
Rububiyah niku termasuk napa nggih? Saking kata-kata Rob, maknane pengelolaan, bimbingan, pengaturan, kepemilikan itu maknane Rob niku kathah. Jadi tidak dimaknani rububiyah niku nggih. Sifatipun Allah sing menyangkut soal bagaimana Allah mengatur makhluk, bagaimana Allah menyukupi seluruh kebutuhan makhluk, bagaimana Allah menata kehidupan makhluk. Niku sedaya pun tepak pun mboten singlar saking napa sing dirancanakane Allah. Ngraos ngoten niku akhire menungso sing atine resik niku merasa kecil, merasa hina, merasa rendah di hadapan rububiyahnya Allah. Wal ikhlas fi ubudiyatihi, yang sing atine resik niku mesti muncul sikap apa? Sikap batin sing murni, ikhlas, tulus. Tidak ada campuran keinginan selain hanya Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah melakukan suatu gerakan ibadah yang hanya sekedar untuk kembali pada diri sendiri utawa melakukan kegiatan ibadah sing balike kanggo ben didelok wong ngoten niku pun mboten mlebu kurikulume nggih, mboten mlebu hitungan. Dipaido wong ya panggah, dilem wong ya panggah. Mergo sing dadi hitungan dudu wong, sing dadi hitungan Allah. Adalah mongko Allah niku qadimun baqi. Allah niku qadim baqi tetep. Jadi pun mboten berubah Allah niku. Karena mboten berubah, makhluk sing nyawang Allah terus nggih, sikape mboten tahu berubah. Terus merasa tulus di hadapan Allah. Waridha bi qada'ihi. Wong sing atine pun resik, pun jernih, nafsune pun tumbuh kedewasaane nafsu, niku muncul sifat ridho. Ridho artinya sama sekali tidak menentang. Kok menentang? Pingget ae ora. Ibaratnya ngoten. Pingget ae ora terhadap qada'i Allah. Apapun qada' yang diberikan Allah, dia tidak pernah berontak. Di dalam hati juga tidak pernah protes. Malah mengandaikan ngoten mawon mboten nate. Mengandaikan itu sendiri. Jane upama ora ngene ono tepak. Ngono mboten tahu muni ngoten niku ngoten nggih. Mboten tahu. Dia hanya punya keinginan apa yang diberikan Allah ini harus saya terima, dan sekaligus ada tugas bagi saya untuk mendayagunakan, menumbuhkan hikmah dari ini semua. Dan dia begitu tegar, mboten nate ngersula, mboten nate sambat, mboten grusa-grusu, jenenge wong ridho. Nggih, ridho niku nggih mesem mawon, mboten nate merengut. Niku nek atine wong mboten resik mboten saged. Ngoten. Waru'yatil minnati lan ningali anugerah ditingali lahu kedue Gusti Allah alaihi ing atase murid fiman ihi ing dalem penolaane Allah wa iqtaihi lan peparingi Allah. Antara diberi dan ditolak, dia tidak pernah merasa gagal. Karena dia merasa selalu diberi anugerah. Kalau toh ditolak, penolakan itu adalah anugerah. Kalau toh diberi, pemberian itu juga anugerah. Sehingga benar-benar sudah tidak ada pertentangan antara gagal dan tidak gagal. Niku ya urip ngono ora penak. Penak napa mboten niku? Non lagi mboten niku lagi penak ta sakjane ngoten. Lah tapi wong nun sewu, pancen menungso niku nggih ngrepoti. Senengane goleki perkara sing ora enak. Wong ning donya tapi karepe donya iki kon ngladeni dheke, ngoten. Sampai sak marem-mareme dheke urip ning donya, lah mongko niku mboten enten. Lah sing enten niku memaksa diri sendiri untuk tunduk kepada pemberian Allah atau penolakan Allah diterima dengan sukarela. Bahkan di dalam penolakan itu pun ada pemberian. Di dalam pemberian itu pun ada kasih sayang. Karena apa? Allah tidak pernah melepas sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Itu sudah menjadi keyakinan orang yang sekedar bacaan puisi.
Ora mung sekedar bacaan puisi, ora mung sekedar dienggo kembang lambe bismillahirrahmanirrahim, ora mung ngono tok. Kula jenengan kan macane bismillahirrahmanirrahim tak mergo kulino. Nggih, sing kathah lha yo wis apik lah timbangane arep ngombe terus miso diamput ngono lagi ngombe lagi. Nggih luwih apik muni ngoten to nggih. Niku pun ada nilai ya. Sudah ada nilai lebih daripada yang tidak bunyi, tapi akan lebih merasa nikmat lagi kalau sekiranya dia betul-betul menghayati Ar-Rahman Ar-Rahim itu. Karena itu nama Allah, itu asma Allah, itu sifat Allah, dan itu abadi dan tidak pernah berubah. Artinya berubah suasana apapun yang kita alami, kasih sayang Allah itu tidak pernah sujud sedikit pun. Nah, ini dihayati betul. Ya. Belum tahu tau wong niku kok kosel-kosel, molat-molat ning trimo ndonga ora mandi ngono ngamuk-ngamuk mboten perlu. Utawa ya gak diwahi terus lali. Pemangsane ya ngene iki lho wong lek mulya niki ya ngene iki ngono ndonga sak kecap mandine ra karuan. Niku kaya-kaya niku dhek iki wis bener-bener napa gak mungkin oleh cobaan. Jadi piyambake selalu merasa selalu mendapat anugerah dalam keadaan apapun, tapi juga selalu merasa takut dalam suasana apapun. Dan niku sing berkaitan kali sikap batin ketika berhadapan dengan Allah. Lalu sikap-sikap dan sifat kelakuan yang bisa dilihat oleh sesama makhluk bergaul di tengah-tengah manusia. Wa yatasifulan persifatan sapa murid ketika hatinya sudah jernih betul, itu si murid punya sifat fima ing dalam barang baina khalqihi antarane makhluke Allah, persifatan apa? Persifatan birrofati kelawan sifat santun. Terhadap sesama makhluk dia tidak pernah merasa jengkel, selalu santun. Warahmati dan kasih sayang. Walaini dan lemah lembut. Warifqi dan ya lemah lembut. Podo-podo ngelingno sak ngelingno niku dasare ora kok krana dia tersinggung gitu, tapi lek ngelingno krana panjen welas. Benten kok ngelingno tersinggung karo ngelingno welas niku benten. Wasaati sadri lan jembare dodo. Dadane jembar, mboten picik, mboten sempit. Tidak pernah dia memaksa orang untuk pokoke lek omonganku ora dienggo cilaka kowe gak tau muni. Nek wong sing dadane sempit kan seakan-akan yang paling benar dia sendiri, sehingga kebenaran itu dipersempit menurut persepsi dia, selain dia nggak benar. Kan jadi kebenaran jadi sempit. Nek wong sing atine jernih mboten. Wong Gusti Allah ki wasiun alim. Wong iso teko ning Gusti Allah untuk bisa benar itu bisa berproses dari berbagai macam bahan baku. Gitu. Wong beras kuwi dadi tletong ya iso, tletong dadi beras ya iso. Gitu. Nggih, padha-padha santen niku ya iso dadi barang tengik. Gitu nggih. Kalau santen iki iso dadi dawet, iso dadi es, iso dadi jangan, iso dadi macam-macam dari bahan yang sama bisa berproses bermacam. Begitu pula manusia. Dan dadi ora kok wis kowe lek cilikanmu modelmu ngono wis ora ngira uripmu penak. Lah niku jenenge dodone sempit. Lah sing kata kula jenengan ngoten niku. Kadung dieklani dunya ya ana yahene ngoten. Niku lek kaya-kaya wong iku ora sekolah, lek gak sekolah gak nyambut gawe, lek gak nyambut gawe ora oleh bayar, lek gak oleh bayar gak iso urip. Lek gak iso urip sengsara, mati. Niku kadung sempit. Nek wis ngantine jernih mboten wong. Gusti Allah ki jembar kok. Gusti Allah niku jembar. Uler dadi entung ora iso obah, isih iso urip kok. Sampeyan nate ngertos uler dadi entung? Nggih. Uler dadi entung niku lho dibungkus jaket kandel kaya ngoten mek. Ditakoki entung dilor dikidul ora lapo-lapo elek-elek ngoten tok mawon. Lho ngoten mawon nggih. Suwe-suwe napa bungkus entung niku iso mecah. Sesuk ndak iso dadi kubu kok. Mula lek nuwun sewu lek jenengan gadah keluarga mungkin putrane napa tanggane napa ponakane nakal juwengkelne aja kesusu dicedhakne. Pemenah ibuke niki saran untuk ibu-ibu. Mergo ibu-ibu niki dongane mandi ngomong sak kecap niku gampang dirungokno Gusti Allah.
Dewe anak ora patek nakal tuh, bocah kok nakal ngene lho. Iki sing muni lak mboke dhewe. Nggih ta? Lho krana sing muni mboke dhewe ya mandi tenan, bocah ora patek nakal ya nakal tenan. Nggih ta? Termasuk ibu-ibu niku jadi enggak ada posisi kemanden niku pirang-pirang, Pak. Mulane jenengan sing hati-hati. Ibu ketika hamil tua dan ketika dia mbabarno putra, jur ya Mbak Em pun selamat mbabarne selama nifas itu belum selesai. Niku meskipun dia gak tahu salat, niku lek ndonga mandi lho, Pak. Mulane jenengan aja nyiya-nyiya bojo sing pas bar-babaran. Kadung atine jengkel sampean disediakne. Oh, wong kok wedokan tok ae, sampean kok rabian ngoten ora barbar. Lah ibu-ibu yang hati-hati ngoten lho nggih. Ngomong sak ngomong lek pas mandi ngoten niku ngomong sing hati-hati. Mika kadung kemecap sing kira-kira madharati teng keluarga jenengan piyambak. Niku mandi unine dhewe. Ku angel. Ngoten nggih. Jadi kudu sing jembar dodone niku sing jembar. Niku lek wong atine resik lho, nek wong atine ora patek resik ya. Numpak sepeda motor ngoten kegenjret lumpur, kegenjret banyu udan ngoten wis iso. Nah niku lah apa gunane wong sampean ki suwana ya wis buanter liwat buwer ngoten nek. Mboten gunane ta nggih. Penak mawon kotor lumpur lah. Alhamdulillah kena kanca dhewe ngoten penak. Menungso niku asale kok banyu teko lumpur. Nggih ya. Penak ngoten nggih. Ya ora penak. Niki lek pijik muni ora penak berarti atine urung resik. Lho ngoten penak mawon ta nggih. Dadi lek dikongkon tawadhu, dikongkon ngalah kon jembar atine kok isih panggah urung iso ae, ya berarti isih seret. Isih seret napa-napa niku isih kotor niku seret. Gitu nggih. Mesin niku jenenge mesin apa mawon nek kotor niku ya seret. Jadi sempit ora patek leluasa. Ati nggih ngoten ati niku isih kotor, banyak kepentingan, banyak hal niku nggih mikir gampang seret. Ngoten. Mikir gampang seret. Niku nek ati resik niku terus jembar. Nek jembar sembarang kalir mikir dadi gampang. Ngoten. Terus malih sifat sing berkaitan kali pergaulan wal hilmi. Wal hilmi lan sifat aris. Aris niku sak tipe kalih sabar ditambah ngapuronan. Sabar kate ngapuronan. Tegese sabar niku arang-arang sambat, ora arang-arang wong gak tahu sambat. Ora tahu sambat, ora tahu Rasulullah. Kate gampang ngapura. Niki sakniki sarang-arang wong niki. Ya enek siji loro telu tapi ya arang banget. Sing kathah niku duwe hak sithik katut wong liya ngono lah. Oleh ngomel nuntut ora barbar. Tapi lek ndeke dhewe duwe kewajiban ora terselenggara ora krasa. Sing dituntut niku hak asasi. Dia tidak pernah berpikir tentang kewajiban asasi. Gitu. Dan ini khususnya sing didengungkan kan HAM, ya. Hak asasi manusia. Mengapa mereka tidak pernah berpikir kewajiban asasi manusia? Dan ini yang dipikir kudune kewajiban asasi. Lek kewajiban asasi itu yang terpikirkan, maka semua hak mesti terpenuhi. Nggih. Kewajiban asasinya seorang laki-laki adalah membuatkan rumah atau menyediakan rumah untuk istrinya. Gitu. Itu kewajiban asasi. Lah akhir wong lanang wis menyediakan rumah, ya weh, berarti hak asasi wong wedok wis tercukupi. Tapi lek kewajiban asasi ini ora diselenggarakne, lah mbok nuntut hak asasi nyatane ora terselenggara ya panggah ora terselenggara. Akhirnya menuntut ora enek bare. Kewajiban asasine wong pinter kudu mulang. Kewajiban asasine wong sugih kudu loman. Kewajiban asasine wong melarat kudu ndonga. Kewajiban asasine pejabat kudu adil. Lek niku iso terselenggara mboten enten tuntutan HAM. Paham ya? Jadi lek wong kon atine jernih, maka yang kelihatan bukan hak asasi yang dia nuntut, tapi dia menuntut diri sendiri untuk menyelenggarakan kewajiban asasi. Coba lek niki dilakoni tenan.
kira-kira dunya tentrem napa gogeh. Ya tentrem, tapi yo sapira to swarane kiai cilik kene ae kate rekaman wis ora patek sing ngrungokno mungkin jam 5 isuk ya ora patek sing ngrungokno. Ya ora patek sing ngreken. Dadi nggih kira-kira ya tapi ya muga-muga Gusti Allah niku ngayati pira suwene. Jadi ora usah diperciut. Mbok terus ciut neh wong jare nek mangkon sing jembar ciut neh. Wis dijembarno ae lah. Ngowahi ngono ae pira suwene. Gusti Allah niku saged mawon. Nggih, ngrubah sembarang kalir niku sak wayah-wayah saged. Wal ihtimal lan nanggung beban kehidupan. Nanggung beban kehidupan. Isi senajan lara sengsara dipaido niku piyambake kuat nanggung. Dan apa nggih? Mboten gampang ngresula ngoten lho. Mboten gampang wadul teng sapa-sapa. Ya apa rek. Ini aku wayahe ngirim anakku ora duwe duit ngono. Niku wis tangga ora nek sing roh. Pancen dimpet. Dadi ihtimali cara Jawane ngempet lara. Ngempet lara. Wasyanah dan menjaga diri dari hal-hal sing nglarakno wong liya, termasuk penyelenggaraan kewajiban asasi wau. Itu syanah, menjaga diri. Wan nazahah dan membersihkan diri, tegese membersihkan napa nggih? Nah, membersihkan dari kecurigaan orang. Jadi orang kok terus jarak. Dewe musuhe maling lah kok. Ndeke nganggo klambi ireng, celana ireng, nggawa linggis ngubengi omahe wong. Niku lak jenenge jarak, ora gelem membersihkan diri. Jarak piye nek dituduh wong maling kok ya ora aku njaga. Lah njaga kok bentuke ngono ngoten. Jadi dia ya enggak apa-apa memang. Ya nuwun sewu maneh nek wong lanang karo wong wedok kholwat. Bisa persepen wong loro tok, lanang siji wedok siji. Terus mojok istilah sakniki nggih mojok ngoten. Lho niku cara digoleki hukum sing asli jane ya selama itu tidak benar-benar berbuat maksiat ya ora apa-apa jane. Tapi itu namanya dia tidak mau melakukan nazahah. Tidak mau menepis kecurigaan orang dengan kelakuannya sendiri. Supaya enggak dicurigai wong piye? Ya paling enggak kono kon ngajak kakange apa adike apa bapake. Ya jagongan dadi wong telu ora wong loro tok. Itu namanya nazahah. Berusaha untuk membentengi diri dari kecurigaan yang kotor, kecurigaan yang enggak benar. Wal amanah dan dia bisa dipercaya. Bisa dipercaya. Wa thiqalan gampang percaya. Lek amanah niku wong liya percaya teng sampean iki jenenge amanah. Tapi lek thiqah sampean percaya teng wong niku namine thiqah. Wal amanah wa thiqah wal atfi dan iba. Atfi niku kaya welase ibu teng anak ngono. Jadi walaupun mungkin dia enggak apa-apa, tapi kalau yang sakit itu anaknya dia merasa sakit. Atfi niku napa gampang sambung rasane karo wong liya. Senajan dhek niku ora kanggonan, ora ngawaki lara ngoten. Roh enek wong repot niku kaya-kaya dhewe melok repot niku namanya al-atfi. Kaya nggih nek kalau itu lingkupnya lingkup tangga nggih sak RT, nek lingkup bangsa nggih sak negara. Lah lingkup kemanusiaan ya kabeh menungso. Enggak perlu sampai seluruh jagat ini dia ingin menyayangi. Niku al-atfi. Jadi mboten gampang rusak. Wa ta'anni lan dingah-dingah. Dingah-dingah niku ora grusak-grusu lan ora kesusu. Wal waqari lan jatmika. Kulo ngarane jatmika niku nggih. Napa nggih jatmika niku? Napa-napa dipikir dhisik. Dia benar-benar tahu arah betul kalau yang saya lakukan ini maka manfaatnya ini dan resikonya ini. Dan dia sudah menghitung bagaimana menyelesaikan resiko itu dan bagaimana meraih manfaat yang dicita-citakan itu. Itu namanya wakor jatmika, bijaksana, hampir mirip dengan bijaksana. Wasakha ilan loman itu enek wong jaluk ora mikir. Bahwa enek wong jaluk ya tak kei.
Niku loman nenek. Jud niku loman tapi sing ngebreh. Jud niku urung dijaluk wis ngekeki. Wong jud maknane ki loman, pancen urung ana bandingane teng bahasa liya ngoten nggih. Bahasa Arab niku antarane sakho karo jud niku meh sami ning mboten sami. As-sakho niku loman ning gone wong sing jaluk. Nek jud niku loman ngerti kebutuhane wong sing arep jaluk. Dadi urung sampai jaluk iku wis didisiki ngoten. Niku jenenge jud. Niku lek mboten latihan mboten saged sampean. Latihane sederhana kok sakjane, Bu. Jenengan pengen latihan dadi wong jud. Wong sing loman. Makane Kanjeng Nabi dijuluki ya uhailal judi wal karam. Niku mergi Kanjeng Nabi niku loman. Sadurunge tamu dugi butuh napa Kanjeng Nabi pun nyiapi dhisik. Jenengan saged ngoten niku. Carane bedhek. Bedhek sinten? Bedhek tiyang sing teng lingkungan sampean. Anak, bojo, tangga niku nek wayah ngene iki anakku butuh apa? Oh, iki dilengkas lebonan sekolah, butuh buku anyar, botol. Sadurunge anak njaluk disiapi dhisik. Sadurunge anak njaluk disiapi dhisik. Disiapi dadi engko sekali anak muni wis langsung nyoh, ngoten. Bapak-bapak nggih ngoten, wah iki dilungkas wayahe poso sarwah poso, wah iki dilungkas mesti njaluk persiapan bodho, wis mau meneng mawon sampean, disiapi mawon klambi anyar, kudung anyar, sewa anyar. Anake nggih ngoten dijulikno sik titipno ning toko ndi lah engko sekali wis njaluk wis moh nukokno aku wis enek endi wis enek wis tak marane toko engko lak ana. Ya niku ben ana guyonane. Jadi sadurunge bojo anak njaluk wis disiapi. Mergo wis iso bedhek. Enten tamu sajake kok dleweran keringete aduh ora usah ngenteni. Daleme pundi niku ing dalem jam pinten wis ora usah ngono. Sak anake banyu putih nek diwehne. Mergo niku sing paling dibutuhne banyu putih. Ora usah ngenteni dadak utang gula gawekno malah kesuwen ngoten. Gitu nggih. Iku wis lek perlu pemane tamune beto sepeda motor ngoten nggih. Semudan ngeten nggih. Sampeyan kudu iso bedhek. Iki tamu lek nang omahku kudu ngiyup lah. Ngarep omah sampeyan gekno yup-yupan masa teko welit. Yang penting lak gak kodanan ngoten. Niku jenenge sampeyan iso bedhek wong. Suwe-suwe nek kula sampeyan terlatih. Sampeyan terlatih nggih niki dalam rangka mraktekno aljud niku. Sampeyan dadi napa mawon mesti menangan. Dadi bojo mesti gak tau dipaidu bojone wong wis bedhek sik. Ibu-ibu nggih ngoten lho Bu bedhek. Biasane lek bapak-bapak teko serodok begini njaluk apa udah disiapi ngoten mawon ngoten lho. Niku mungkin mesti mboten tau diseneni bojone sampean. Lu belajar bedhek ngoten. Angel niku kita sepele angel. Enten tamu nggih nek ketepaan griyane sampean napa serodok resik mboten sandal mboten munggah teng omah ngoten. Ya sakderenge tamu niku wangsul sandale sampean walekno. Niku sepele kok niku tapi arang-arang memperhatekno niku. Piye mrene tamu metu ka omah sandal wis gak melencar-melencar tapi wis jejer loro gitu nggih. Karek mlaku plek. Sepeda motor atau sepeda ontel ya perlune putrane dikandani le kok sepedae walien. Dadi engko lek tamune kondur sekali sereng lho ora kok terus loron ngugah kesuwen. Niku perkara sing sepele-sepele men yo sampean latih. Mungkin sesuai sampean dadi wong loman, dadi wong jud. Bisa menolong dan memberi sebelum orang yang ditolong itu minta. Wal haya lan isin. Isin maksudnya isin niku isin lek sampai orang nglakoni perintah Allah. Mboten kaya isine wong zaman modern ngeten iki. Lek isin sakniki lak isin lek gak duwe motor, isin omahku elek, isin lambiku elek. Niku mboten isin niku wong serakah lah. Saya dimaksud isin niku isin lek sampai dia sebagai hamba tidak mampu melaksanakan tugas-tugas kehambaan. Wal basasah lan ajer. Ajer sumeh, mboten mecucu, mboten besengut, mboten merengut. Wa nasihah lan berusaha melakukan yang terbaik. Bahasa Arab nasihat itu makna aslinya an-nasihah itu iradatul khair. Dia ingin yang terbaik untuk siapapun. Jadi upama ditakoki wong, "Pak, nuwun sewu Pak, napa nggih badhe tanglet?"
Tulungagung niku nek badhe teng Tulungagung liwat pundi nggih? Nah, sama nek jawablah yang kira-kira jawaban itu terbaik untuk orang yang tanya itu. Nun sewu jenengan ngersakake Tulungagung sisih pundi? Mergo kuwatir mungkin lek Tulungagung sisih etan pinggir ngunut niku. Iku sampean jawab liwat ngantur kono. Lha niku kadoan jenenge gak ngarep apik. Jawabnya sampean pun lek jenengan badhe teng Tulungagung sisih etan daerah ngunut nggih. Sampean liwat mriki mawon. Mungkin ngidul terus di Demangan ngoten mawon. Itu jenenge menjawab yang terbaik untuk orang yang ditanya, yang menanya itu. Itu jenenge nasihat. Mulane diarani nasihat itu adalah memberi alternatif yang terbaik, tapi tidak memaksa. Tidak memaksa. Umpamane banyak cara untuk menempuh ini perjalanan kemana. Dan ini nek sampean nuduhne nggih nuduhne sing terbaik. Niku nasihat. Wasalamatu sadrilan sehat atine, selamat atine. Artinya apa? Enggak pernah curiga kepada siapapun. Atine selamat, mboten tahu curiga karo sapa wae, yo ora tahu duwe suudzon karo sapa wae. Dan masih banyak lagi. Niki namung tukulan-tukulan saking ati resik niku tukulane mulai ngaji sing sakderenge niki sampai niki wau katahe semonten niku. Itu sebenarnya muncul dari pendidikan diri sendiri. Ketika kita bisa memaksa nafsu itu untuk tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkono-mengkono perbuatan sikap sing apik min akhlakil imani rupane saking pira-pira akhlake iman. Alatikang ya nalukang bisa merkoleh biha kelawan akhlak mau sapa al abdu kawula bisa merkoleh ghayatas sa'adati ing notoke kebahagiaan, ing puncak kebahagiaan, wal husna dan kebaikan, wa ziyadah dan lebih. Ya lebih napa lebih? Dan lebih itu ternyata lebih baik lagi. Napa? Diridani Allah Subhanahu wa taala. Mesti bejo wong ngeten iki mboten ngira cilaka. Lungguh sanggon-kon mesti dihormati wong, lungguh sanggon-kon didongakne wong. Gitu nggih. Nek akhlake apik kaya niku lho. Gambare apa ta? Niku lho akhlak ideal. Upama nek wong lanang sing akhlake ngoten jenenge jadi pria idaman. Gitu nggih. Nek wong lanang modele ngoten niku jadi pria idaman dia. Nek ana wong wedok kok akhlake ngoten niku, lha itu salehah. Dunya mataun wa khairu mata'iha almar'atu shalihah. Hadis Bang Haji Maira Malang. Nggih. Niku ternyata napa? Semua itu tidak bisa dilakukan kalau di dalam nurani nafsu di dalam hatinya itu masih terus bergolak, belum dididik, belum ditundukkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun qultu dawuh sapa ingsun Syekh Ibnu Abbad. Wa hadzanil ma'nayani, dua hal potensi batin. Makna niku potensi batin. Wa hadzanil ma'nayani utawi iki perkara loro, makna loro. Ya. Inti dari kedua hal yang disebut alladza'i huma utawi hadzanil ma'nayani iku alladza'i perkara loro yu'abbiru kang gawe ukara, gawe istilah anhuma saking hadzanil ma'nayani sapa a'immatus sufiyah. Pura-pura imam ahli tasawuf radhiyallahu anhum nganggo istilah bitakhalli wa tahalli. Ngresiki akhlak sing elek niku jenenge takhalli. Muncule akhlak sing apik niku jenenge tahalli. Kacek titik kok. Takhalli makna asline takhalli itu melepas. Melepas atau nyepekno. Nek tahalli makna aslinya dari kata perhiasan. Jadi melepas akhlak yang tercela dan menghias diri dengan akhlak yang terpuji. Kedua-duanya itu nggak bisa dilakukan kalau pusat dari seluruh aktivitas akhlak berupa hati dan nafsu itu tidak dididik lebih dulu. Betul. At-takhalli tegese lepas mina anis sifatil madmumah saking sifat yang tercela wa tahallilan berhias
Bisifatil mahmudah, kelawan sifat sing terpuji. Ada istilah lain lagi, ampun kaget, wa yu'abbiruna lan padha ngistilahno sapa ulama anhuma saking takhallin lan tahalli aidon halimane bitazkiyah wa tahliyah. Wonten istilah tazkiyah, wonten istilah tahliyah. Tazkiyah itu artinya pembersihan, tahliyah artinya penghiasan. Penghiasan. Membersihkan diri dari akhlak yang jelek, wa tahliyah menghias diri dengan akhlak yang baik. Baik ngene nika. Wa syamsi wa duhaha niku enten apa? Qad aflaha man zakkaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha teman-teman bejo sapa man wong zakka. Nah, saderenge kan di enten sumpah Gusti Allah wa nafsi wa ma sawwaha. Gitu nggih? Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsu yang wa ma sawwaha dan apa yang telah diletakkan oleh Allah di sana. Sehingga Allah fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah memberikan ilham kerentek kepada hati itu untuk lacut, berakhlak jelek, wa taqwaha dan berakhlak yang baik. Banyak kali Allah disediani ini. Disediani. Nah, tinggal sekarang qad aflaha man zakka. Bejo tenan wong sing bener-bener ngresiki ati. Ngresiki nafsu saking akhlak sing elek. Qad khobalan teman-teman kecewa, cilaka sapa man dassaha wong sing ngotori ati. Ya mun patokan ngoten iki panjenengan, mun rumus. Wa huma utawi karone tazkiyah lan tahliyah utawi takhali lan tahali. Hu iku hakikatus suluki, sejatine suluk. Alladzi kang yu'abbiruna kang padha istilahna sapa ahli tasawuf anu saking suluk aidon halih malih. Itu yang namanya suluk. Jadi suluk itu bukan kok sampean bayangno wong suluk niku kaya napa wong lunga king gitar terjumah. Jadi suluk niku ya ora ning-ndi. Suluk itu proses. Proses dari napa? Proses dari nek perlu dari teletong. Wong sing kaya teletong karena mau berproses maka dia mau manut karo sing ngramut teletong. Sampai akhirnya diumpuk-umpuk pirang-pirang tahun jadi lemah. Sesuai dipindah ning sawah jadi rabuk. Rabuk sesuai dek kekancan karo gabah. Sesuai jadi katut jadi unsure gabah lah ngoten nggih. Akhirnya dia munggah pangkat terus tersaring. Proses. Semua itu proses. Jadi dari jelek menjadi baik itu namanya suluk. Suluk. Nah, liku-likunya mesti berat. Jenenge proses niku tapi prosesnya klopo arep dadi lenga mawon. Carane itu sendiri. Mulai kon dhuwur coblok dhisik. Jenenge bareng ngono peceli sepete, peceli bathoke dincel-cel jenenge diparut, diperes, diwalah niku nggih nek nasib sampean kaya napa? Kaya ketan terus arep disuguhne lek wis dadi ketan lho nggih. Wis dadi ketan wis karek. Nah, iki karek golek kanca jenenge klopo ngono wis pantes disuguhne nggih ta. Lah nek posisine sampean iki posisi tletong. Lah nek posisine sampean iki posisi gabah. Lek posisine sik posisi beras. Nah, mulane nggih yang namanya proses itu juga boleh ditentukan atau dipengaruhi juga kebijaksanaan proses itu menurut situasi, kondisi, posisi seseorang. Dan yang tahu itu guru. Sing ngerti posisine niku lak sing masak. Sing masak lah jenenge barang dimasak aja protes karo sing masak. Jadi lenga diproses, dipanasi dulu meletek-meletek. Meletiki sing masak itu dibuat sampean. Iku perlu disadari ini. Nah, wasatati al-isyara ila kaifiyati dzalik inda qaulihi ta'ala inda qaulihi
radhiyallahu anhu laula mayadinun nufus matahaqqaqa sairus sairin. Insyaallah keterangan soal proses niki, bagaimana cara memproses diri dari yang tidak baik menjadi baik dan dengan cara apa caranya. Dan niku mangke badhe dipun jelasaken wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah wonten ing wingking sing judule laula mayadinun nufus matahaqqaqa sairus sairin. Seandainya tidak ada arena nafsu itu sendiri, seandainya nafsu itu tidak diberikan oleh Allah, maka yang namanya perjalanan orang suluk itu tidak akan bisa dijadikan kenyataan. Dan orang elek dhisik terus piye carane proses wong ora elek dhisik? Jenenge proses ya elek dhisik terus dadi apik ngoten. Ya kayu brongkalan sing teng alas ngoten. Nggih nggih, sik campur pang, campur macem-macem digawa ning kutha, digrajeni, nggih terus dipeceli, ditatai, diukir, disambung-sambung menurut ilmune tukang. Lah mengke iso dadi proses kursi sing apik. Dan itu mesti naik pangkat, naik derajat, naik posisi, naik penghormatan. Nalika sampeyan isih dalam bentuk kayu bakar ya, nasibe ning pawon. Tapi senajan gedine ming salengen, tapi wong sampeyan iku terproses menjadi cekelan kursine kayu ukiran. Ya masih podal-podal sithik ya didandani kok karo sing njuk kursi. Nggih. Niku mlane sampean terserah, sampean arep dadi kayu napa? Ya arep dadi kayu bakar aja lha wis ngaji kok angel men memproses. Ya wis ngono gak apa-apa kok. Jenengan mboten ngaji, mboten apa-apa. Kok terus Gusti Allah wedi karo sampean ora? Mboten saestu niku. Tapi karena walase Allah semua itu kalau bisa kan diproses semua untuk bisa menjadi baik kan. Jenenge tukang iki karepe lak kabeh kayu iso dadi kursi kabeh lah. Tapi yang dilalaki ya enak lho. Kursi sing duwe engkong diluk wis ora kenek niku ya enak. Dipaku lah kok malah pecah. Ya kayu model ngono kuwi ya diwarne tatal ae kok dadi ngisi pawon lah ngoten ta nggih. Mane ya terserah jenengan arep dadi kayu model napa. Niku namanya proses. Pun Faida sohal murid, faida sohalil murid, mongko tatkalane wis dadi bener-bener perjalanan itu betul menurut tuntunan para ulama, tuntunan Quran hadis, tuntunan syariat, tuntunan keimanan. Apa sing bener-bener hadza safaru iki proses. Wang qalabalan dadi malik, ngoten. Sapa murid minhu sangka hadza safar malik niki malik ila afdhali mustaqarrin, maring luweh utamaning nggon tetep, sehingga apa yang dipandang berubah. Kalau dulu saya memandang segala sesuatu itu kalau tidak berupa uang saya enggak marah. Saiki berubah. Aku wis sing penting wis pokoke piye aku iso ibadah sing tenan. Sepantune Gusti Allah sakane nek tampa. Iki jenenge afdhali mustaqarrin. Kalau dulu itu yang jadi cita-cita itu urusan perut dan bawah perut, sekarang yang jadi urusan adalah ridhani Allah. Lalu pun naik jauh sekali toh. Nalika isih dadi kayu glondongan iki kancane lumpur, gak perlu enek rayap moro barang. Bangsa saiki wis dadi proses, dadi kursi ukir manggone ning pendopo. Iku lho afdhali mustaqarrin. Tempat yang utama. Piye lek gelem ngono? Tahaqqaqat maka dadi nyata. Dadi sejati. Jadi temenan apa ubudiyatuhu penghambaane murid, penghambaan li Rabbih maring pangerane murid azza wa jalla. Falam yamlik mengko orang nguasani hu ing murid apa ghairuhu liyane Allah. Kalau sudah begitu, maka siapa yang akan menguasai kursi itu? Ya sing duwe kursi. Maka kalau ada apalagi orang lain bleduk kae nemplek ora oleh. Gitu? Bledok lho nempel kursi ukiran ora oleh. Sapa sing gak ngolehi sing duwe kursi. Sampeyan padahal mek tengok-tengok tok ning bale ngoten ngomong dadi kursi ya nggih. Lho niku Mas yo anu karo juragane bener ya digolekno semprot sing wangi nggih diserbeti ngoten. Mane pun kaget lek nek wong sing wis bener-bener dadi kawulane Gusti Allah niku ketok ora tau nyambut gawe tapi kok duwe numpuk. Soale sing butuh melok duwike niku. Sing butuh melak duwike niku. Mergi man khafallah niki dawuh Kanjeng Nabi. Man khafallah khafahu kullu syai.
Wa man ahabballah ahabbahu kullu syai. Man Allah ata'ahu kullu syai. Sapa wae sing bener-bener wedi ning Allah tok, gak tau wedi liyane blas, maka dia ditakuti oleh segala sesuatu. Barang siapa yang cinta kepada Allah tok, tidak pernah mencintai selain Allah, maka segala sesuatu akan cinta kepada dia. Jadi butuh melok. Seperti Rasulullah itu karena dicintai Allah dan dia cinta kepada Allah, maka ula sing ning jero lem teng gua Hira teng gua Sur sing tinggi-ndelik kalih Abu Bakar niku. Ula niku jane krungu kabar tentang Rasulullah iku wis beribu-ribu tahun ya Mbak ini. Ndelik teng jero ula. Kalih malaikat wis dikai kabar, kowe aja metu-metu. Kowe aja metu-metu. Sok lek wis ana sinar padang ning jero gua kene metu wae, ya kuwi kekasih Allah. Kula niku penasaran. Kaya apa kok enek makhluk dikasihi Allah, dadi kekasih Allah ku kaya apa? Lho kula ngempet wis 1000 tahun. Lah kok bangsa sangat muncul metu pengen ndelok lah kok dibumpet nganggo tungkae Abu Bakar. Ya dicokot. Niku enten semene cerita ndawuhe ngoten niku. Kula mawon kangen. Sampeyan nate maos dibange. Wa atakal udu ya beki. Wa atakal udu ya beki. Wa tadallal baina yadai. Wong ud iku kayu. Kayu sing dingge mimbare Rasulullah. Kayu sing dingge anjek-anjek Rasulullah khotbah niku lak namung kayu ditumpuk terus digancik-gancik kok teman. Nalika wonten sahabat sing iso nukang, digawekno mimbar anyar. Nah, kayu sing dingge mancik Rasulullah niku terus ditinggal mbok dienggo khotbah. Niku nangis. Lho. Wa atakal udu ya beki. Kan DP di hadapan Rasulullah. Lho kok iso ngono? Ya pancen Gusti Allah wis seneng kok. Maka seluruh makhluk akan seneng pada dia. Swali elek, enek wong man ato Allah, sapa sing taat ning Allah tok, gak taat liyane Allah, maka segala sesuatu akan manut pada dia. Apa dituding lak manut? Dituding manut. Iku lak emas, dituding muni asale duduk emas lho, kolang-kaling iku asale. Kale basuran benang diomong, lha iku lak emas ya dadi emas wong manut. Manut. Mulane kadang-kadang ngenten wong niku ora patek ndayani wong niku rada tuwa, rada bungkuk bisa mlaku wis tuyuk. Cara dijongkrokno ngono ya mesti kalah. Ya pancen wis tuwek kiai wis tuwek pisan. Ki nganggo klambi biye cewek. Lah benekno kliru. Lah sarungan isor dengkul sithik ngepir pisan ngoten. Lha tapi ngoten niku wedi kabeh ngoten. Mergo napa? Pak Yai sing model ngoten niku wedine ora karo sapa-sapa. Wedi mbek Gusti Allah tok. Mulane liyane Allah mesti wedi dhateng piyambak. Kanjeng Nabi niku wong kafir niku lek ajeng petuk Rasulullah. Kurang 3 wulan niku wis deg-degan. Wong ajeng sowan Rasulullah asale kafir ajeng Islam ngoten niku. Niku kurang 3 wulan niku gelisah. Gak genah sing digelisahi apa. Iku krana hawane wedi badhe petuk Rasulullah. Mergo napa? Mergo pancen wis dimiliki Allah, wis ora dimiliki sapa-sapa. Mergo wis dimiliki Allah sing jaga lak sing duwe akeh. Nah, kula sampean mergo sik dimiliki rena-rena, aku ya kae toko, ya kae sawah, ya kae macam-macam. Dadi ya akhire ku sing jaga ya rena-rena ngoten. Lah mengko rena-rena sing saliyane Allah niku ora iso apa-apa. Kadang-kadang jenengan dadi bojo lanang dimiliki bojo wedok. Sing jaga bojo wedok, lah mengko bojo wedok jagane ra tenanan. Sampeyan wis kesel-kesel tenan, mulai kondi ngoten tok malah ditinggali sah-sah lho ngoten niku lak nggih. Jaga model apa ngono kuwi. Kadang-kadang wis Pak kono sik aku tak isah-isah lho. Sing lanang kesel-kesel jane arep cerita ning dalan petok apa-apa ngoten arep diceritani malah ditinggali sah-sah. Oh lek ngono luwih penting piringe timbang bojone ngoten. Nggih Pak nggih. Sampeyan diwangi kok meneng ae. Wedi bapak-bapak. Won. Walam yastariqahu siwahu. Walam yastariqa lan ora tau dadekne budak.
ing murid sing wis ngono mau apa siwahu liyane Allah. Dia tidak pernah diperbudak oleh selain Allah. Lha niku lak penak ta urip ngoten lak penak ajane. Tapi nggih pancen barang lek penak niku golekane yo angel. Nah, angel ora angel iku kanton wonge mawon nek sampean urung-urung muni angel ya angel tenan nek. Muni gampang ya gampang wong nyatane arep nyambut gawe ning Brunei ora duwe utang-utang 8 juta 9 juta yo iso lho tantang. Bung sarep bangun masjid ngono utang ora wani. Pancen nggih jane ora angel tapi orang itu seringkali mempersulit diri. Mempersulit diri. Mergo napa? Mergo dia masih diperbudak oleh selain Gusti Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saged dados tiyang ingkang bener-bener suluk tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita pungkasi kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tabdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati ba'da al-mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi man bi yadihil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.